Ini bolong langsung ae. Nek wis diplungno bolo langsung ae tambah uyah grosok bolo ndo ya. Uyahe uyah grosok, uyah sing gede-gede ngene iku. Jekeke sing rontok akeh gak apa-apa. Gen apa? Gen ngilangi lendire iki bolo ya. Mengurangi menghilangkan lendir. Terus diucek-ucek kaya ngene. Terus dienteni sak umepe. Dan medhuk. Lah nek bolo nek wis metu iki ne lendir-lendire iki metu kaya ngene lho ya. Iki dintiling ngene. Mergo apa? Nek ra dintiling ngene iki engko iku mesti mumbul bolo. Ora kok mumbul miberne langit ngono gak. Ya. Mumbul banyune iki kok terus genine terus mati bolo ya. Mergo kesiram banyune ndang. Dadi umep mumbul. Diling kok ngene. Dileropi ngene bolo ya. Ndak diudak-udak ngene ra apa-apa. Dilerop-leropi banyune. Lagi bolo wis umep. Asale diudek ngene, diwolak-walik. Jadi genep tenanan. Moduk bola ya kok iwake. Nah iki bolo, iki wis medhuk iki. Wis empuk, langsung aja dintas ya bolo ya. Langsung kene. Bolo. Oke, panas. Langsung bolo disiram banyu adem ya. Dikum banyu adem kayak ngene lho. Warna kabeh banyune. Terus ayo dibeteti. Ini bola late kayak